Oh iya, bojoku kan bar gajian. Pak, sampean lali? Lali apa? Jarimu nak bar gajian tapi nukokno aku sepatu. Tuku bean apa? Ya ambekan duit ta, Pak? Mosok ambekan godhong. Wong janji-janjine dhewe kok lali. Lho. Mesti anggere tagih janjine kok ngilang. Apa lari dari kenyataan toh, Pak? Sampean? Kenyataan apa, Ibu? Janjimu itu, apa nukokno sepatu aku? Kena duit gajianku di Inggris, Bu. Jaluk kowe kabeh nok, Bu. Lho. Iya, Pak. Lali. Tapi kan nanti, Bu. Ya tuku sepatu toh, Pak. Lagi duitnya wis tak gawa. Ora usah sik, Bu. Lagi ini, Pak. Duitnya dirit-rit wae. Soale minggu ki kebutane awake dhewe rada akeh. Engko tukune sepatu minggu ngarep ae, Bu. Aku nek bar gajian neh. Ya kesuwen ya, Pak. Lah wong kepengin kulo saiki. Wis tau manut aku, sok minggu ngarep ae tuku sepatune. Ayo. Senangnya hati ini sepatu baru lagi. Gue sore nak senam, si tunggu sepatu anyar iki. Tak paperno parmi, ben kepanasan, ben riang. Kamu kan, Bu? Kondi, jalan konggone mbak kamu loh, Pak. Yo saya nak beli. Bali. Sampean sik ngono lho, Pak. Wes ayo, bareng sisan. Ya wes. Iki apa ya? Sepatu. Kebalik ah. Hah? Lho. Le, sepatuku gorene. Aja apa takeh nomake.